kula ingkang sowan. Nun pamuten kula ingkang sowan sinuwun. Sajak mlaku ginak-ginuk kae sapa? Oh, YTS kae. Yusiana Tuti Suparto. Lenggau diajeng lenggau. Lenggae tulung aja ning kursi wasit badminton ya. Keduren diajeng, aku dadak ndangak. Aku dadak ndangak diajeng. Sajake ana meneh sik grayang-grayah arep teko sapa kae? Sapa kae? Monggo. Silakan duduk Ika Ica. Kok sajak mlayu-mlayu? Nanti nyincang-nyincing keduren. Tulung kuwi keduren banget. Nanti kabeh ketok ya. Linggo sik. Wes, sareh. Sareh ya. Ono apa iki kok dumadakan padha sowan ana ing kene, heh? Loh, sapa le teko kae? Waduh, teko meneh. Iki kok kraton kebak wong. Aduh, weh lah imut. Oh, sajake lunga saka wates bocahe. Aduh, sowan kraton kok numpak pit jengki. Yo, rapopo lah. Ya gak linggo. Linggo mut. Linggo kene wae. Pisuanan saiki tak mulai. Lah, malah ana kene bokring sik teko. Tunggu sik ya. Aduh. Iki malah numpak becak. Sik. Aduh, sik. Kene bokring. Ari Luffy kenapa iki ning kraton sowan numpak becak motor betor. Aduh. Ngebaki kraton. Iki kraton umpek-umpekan. Aduh. Yo wis tak terima. Meski aku dadi raja. Rakyate kaya ngene tak tampa kabeh. Yo, linggo. Linggo Ari Luffy kane bokring lungguh. Patih kane bokring lungguh ning kene ya. Lungguh sik pisuanan dimulai saiki juga ya. Oke. Tuh. Ayo no dokter sik teko. Ginuk. Sopo kae? Loh. Dokter Fani. Kok giring sapi? Aduh. Iki sik dokter gigi Fani sik endi sik sapi sik endi? Yo kene. Soan kene. Soan kene. Kene. Wis. Tolong ditertibke yo. Ana ing kerajaan iki tulung kabeh. Para rakyat sik kompak ora pangkon-pangkonan ya. Aku mbok tumpaki wong telu iki. Rajae ora kajen blas. bubar. Ana bae bubar.